Ayo kowe Renar ngopo? Arep perang apa piye? Ha iya perang lho, buta ora perang iki apa dikira? Oh. Piye? Oh, lho. Ejak kok perang piye? Loh. Bablasen. Aku yo ngene iki. Yo, kurang piye aku? Aku kurang nuruti apa karo kowe? Pokoke seneng. Buta yang ngono diladeni. Bagong entuk dolanan. Dolanan apa? Buta buteng betangan iya kuwi. Wah, kok nek ngantek dicathek udelmu arep apa kowe? Wong kok senengane warna-warna. Oh di darane arep dipangan buta pirang-pirang kok ora. Lho. Woi, Pak. Sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rame-rame bebarengan rame-rame kegojekan kae-kae rabulane yen disawah kok ngawe-awe iku tambane apa asale saka tela yen rapendo atine rada gelo aja ngono aja ngono kadung janji aku bakal Sri Huning mesti katuban Ratu Tresna lan Sabaya Pati kaya ngelingake padha kabeh aja turu sore-sore Blitar kota cilik kantawentang dadi peni gunung kelo sing ngayomi kaya ngelingake padha kabeh aja turu sore-sore aku wis nyanyi bola bali dik musuhe gak enek sing pedu kantek kesel aku Surawarata Jaya Warata maju mati mundur mati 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 cangkepe ora obah banter meneh wong iki aku Surawarata Jaya Warata maju mati mundur mati aku Surawarata Jaya kowe gak apa tak kowe gak serik men cangkemmu jane waras to ambok ungu sumbar kanggo lambemu dhewe lha kowe tak kayake gak metu-metu kok nganti kesel iki wong senengane wis rasa rewel wong senengane dhewe wong cerewet dae aku Surawarata Jaya Warata maju wis to wah pelatok tenan to kowe apa tuku lho kowe baru kok kok usil karo aku kok aku Surawarata Jaya ayo aku Surawarata ayo kok aku Surawarata Jaya Warata maju mundur mati aku Surawarata Jaya Warata maju mati mundur mati ora golek watu ora tau tanggap aku Surawarata Jaya Warata
maju mati mundur mati. Apa suara? Ayo, saiki piye coba? Bawa sedekati. Rusak dah. Bawa sedekati gawe larang lho nek tuku kowe ra tukoke kok. Lah wong senengane kok. Lambene waras dienggo dhewe. Lha warasane iki udah bola bali kowe ra teko-teko rasamu nek ndi. Wah sedekati kaya pinake dhewe. Tadi sih aku suara tojo rondo. Betul suara. Saya iso waras iki. Yang satra iki. Wis kaya ngono badi gua. Yo iki iki kok. Wah sedekati kok usil. Wah. Ayo kowe Renar ngopo? Arep perang apa piye? Ayo perang lho, buta ora perang iki apa dikira? Oh. Piye? Oh, lho. Ngejak kok perang piye? Lho. Bablasen. Aku yo ngene iki. Yo, kurang piye aku? Aku kurang nuruti apa karo kowe? Pokoke seneng. Buta yang ngono diladeni. Bagong entuk dolanan. Dolanan apa? Buta buteng betangan iya kowe. Wah, kok ning atek dicathek udelmu arep apa kowe? Wong kok senengane warna-warna. Oh di darane arep dipangan buta pirang-pirang kok arep. Lho. Kok nyangking gulu. Andai mengawen julung lewen bumi nagari mulyani berliani anak sing kungslet iki, Gong. Ana sana pasar sing. Nyamut ngani. Aduh, ya, masih orang yang sana. Mày cái coi cái lo hồ nghe nó hao con lười hình đi cha này hòm bỏ ngoài đây lại mà này ta sinh hoạt này đi gì không có đây nữa này ngoài đó là ta sinh là ngoài này hả này họ cái này cái là hàng họ đang cần ăn ăn cái nữa rồi đây là gì ao này cái gọi là đi tadi lah ngono mấy nặng thế nào nanti mau yang di đó ini nanti mau yang di sini wah ini bọt cái nó mặt luôn iki waras ora lagi jare buta pekoke apa ora enak tane opo ane mas iki kok iki apa apa ngene ora dijenggit ora mari kowe ngapa kowe buta ora cetha ane sare ono mang piye aku nek ora ngono mang
Aku ning omahku nyamu. Masalah iki ora iso nangis iki lho. Iki tak kapake. Iso nangis iki lho. Aku sini ini kali ini. Aku rasane iki. Wis ta? Kowe iki omong apa nanti ora genah. Jenengmu sapa? Piye? Oh, marai buka ini ya. Sapa? Ditya kala lombong keli. Wah. Oh, kesumpetan iki ta. Ayo nang omah. Lombong keli. Heeh. Jenengmu ya. Piye? Jenengmu ya apa? Piye? Jenengmu ya apa? Wah, jan. Piye? Jenengmu sapa? Jane banter lho. Petruk. Mindra, heeh. Kowe iki arep ngopo? Arep perang? Ngene ono. Ene-ene. Piye? Ayo lho sing orang. Ayo orang. Wah jan. Piye? Aku rene iki ora perang kok, Mas. Oh, alah. Iya. Angel men sak jagongan. Rek. Wis. Datok wawah ya. Iya. Kowe rene ora perang? Ora. Lah ewo apa? Aku ki ning omah ra susah to, Mas. Susah ki mikir apa? Lah ya kuwi to. Omah aja ngalih. Lah judeg wis sing ngrungokke. Lah kowe lho. Aku lho kowe lho. Ora sanggo ngrangkul iki bakune iki genah. Apa maneh? Wis. Aja ngalih lho. Jenon antelak lho. Oh aduh. Wes, ngene ya. Aku rene iki mung golek seneng kok, Mas. Lah masalahe apa? Nang omah iki judeg. Lawan bengi mung padu karo bojoku. Walah, kowe iki rene iki mung golek anu ta pelampiasan ta. Iya. Lah piye wong laris-laris bojoku. Aku ngendang iki kaya aku sepira to, Mas. Terus lah ya kuwi. Bojoku iki sinden. Angger aku mulih bojoku nyang, bojoku mulih aku mangkat. Nganti saya ini aku ora duwe momongan. Oh alah. Ya ning omah ora padu wae. Oh ngono iya. Mula aku tulung ana to, Mas. Aku tulung ana karepen aku ora dionek-onekke bojoku. Merga mung kowe dhewe sing iso nulung aku Mas. Ayo aja ngalih kok kowe iki. Marai judeg no. Aku mesakno, Mas. Aku mesakno ya, Mas. Aku yang nganti ora duwe anak, aku arep dipegat bojoku. Oh alah ngono. Heeh. Wis tak jamoni, wis. Jamu apa wis tak coba kabeh. Ono iya. Aku ning gone wong tuwa ya ngono. Dijamoni malah ora mung dijamoni diurut barang. Ya urung tuwa apa-apa. Jare aku karo bojoku tak gone dukun bayi. Jare adahe bayi kemedunen. Wis tak urutke. Bareng diunggahke kemunggahan tekan
Dukunmu picek kok piye jare. Wong urut ora mudeng kok. Lah wong sing urut tak jak jagongan kok. Pripun Mbah Pun niki pun kula unggahke, Dik. Pun wis diurut ngene kok. Kok terus sesek. Bae wis tekan cengel. Lan tak jebleske kemedunen. Mula Mas aku tulung ana. Ya. Ya ngene, ya nek cara biyen ki jarene kepengin duwe anak iki kudu mupu anak sik. Apa ngono? Heeh. Kowe kudu ngepek anak sik kuwi dienggo pancingan. Oh ngono, heeh. Iya. Lah terus lehku golek anak ning endi? Ngene lho. Aku ki anakku wis akeh, ya ta. Pirang-pirang nganti aku arep obah ora iso. Lah, aku kuwi ndek anak siji. Metu lanang kuwi wah jan kintil wae aku ngalor ngidul nyambut gawe ditutke wae. Entek risi aku. Dituti anak kok risi. Ayo jenenge nek karo anak ki nek dolan apa nyambut gawe kok tutke anak. Aku ki risi aku. Tur dasare aku wis kokean anak. Oh ngono. Anakku pengen siji ya. Apa kowe entuk? Ya entuk no. Ya nek pancen kowe entuk ya gorene. Heeh. Ya pengen ya kuwi openono. Iya, wis. Ibu wong bocah isih turu. Tak gendonge rene. Kok nek melek ndak malah geger. Iya, Mas, heeh. Aku matur nuwun ya, Mas. Iya. Oh iki jan wis marang ngrisen-ngriseni kok siji iki anakku iki. Jane arep tak gecek ning aku ora tegel. Olehku anu ya wis suwe. Iya. Mula tak keke kowe wae. Iki mumpung ning ya kuwi cah rada rapati betah melek. Ora apa-apa. Nah. Tuh anakku. Iki mumpung sih angler cahe. Apa ya piye ta? Iki sih angler banget. Lah terus lek ku ndelok piye nek cok tak cengkal ngene iki. Ya kuwi uculana dhewe. Rada lega. Ane lega kene ra cetha kok. Iki anakmu. Iki anakku. Ya. Wes ya. Ya, nuwun ya, Mas. Nuwun ya, Mas. Ya, ya, ya. Iki rega pira? Piye? Rega pira? Iki bocah kok rega pira kuwi to? Tak kira iki cempe. Iki wis pendhe ngono. Peken openono, muga-muga iki dadi srana kowe atut karo bojomu duwe anak. Ya, nuwun ya, Mas. Makasih ya, makasih ya. Ya, ya. Padha-padha. So nek gedhe kabar-kabar. Ya, ya, ya. Mak irunge ayah irunge nanya ngene yo ngene nguli hawa ya le yo irungmu nek ngene nguli hawa ya le lah ini ayah apa lah ini ya ya tak ya ya jangan le tak ina mana tak ina mana ayo teng được ayo male ayo jenenge bulan kira ayo jenenge bulannya apa ya le bulannya apa ya le ayo no jenenge bulan gila ya mulai nih ya nek tiba mau bayi le mama udah mau bayi le ini
Ngunyah. Ayo, ngomong ganteng mana ini? Datongan apa? Ayo, aku ya penting. Oh, bapak ora nanan iki. Nah, ngilok kayak penting. Ganteng ngene lho. Ayo, yo, 14 menit. Ora apa-apa. Yuyui anak ini rek nyengki ya le rek nyengki yuyui anak ya bapak uyuannya le rek nyengki neles masak ganti bapak ya le nelek bapak akan juga gaya bapak ngalek masak dia lagi ya blok ya pantai terus wah jangan Petro ini bangsa telan kok Bang Mandi ayo ngetele kaya ngono iki ora terus ane omong le. Kowe nek keseli omong. Kancane turu kok, Dik. Talayo ngene mateni buta pirang-pirang kok. Oh ngene kesel tenagane iki dhewe-dhewe kok le. Ormasane kok terus. Wah, wis dienggo dolanan uang iki. Wah dikutang barang kutang matamu kuwi kok. Ngene turu. Ndara ngantek kaya ana kesele kok. Nek mau terima merem, kamu iki dhewe kok. Wah. Tak tanganmu ki barat do muka. Munggah apa sarunge gelen kana lho. Wong le aku iso mlaku ngene iki wis lowong. Wong saking wong sing rada tetamlek seneng prihatin. Ndara nganti kaya ngono kok disepelekke. Butane pun telas, Den.